Yo, meninggal Kak Tresnan. Belum nyanyi limang lagu ra leren. Heeh. Karo nyawer ning. Kowe dhewe pundi sing wonge? Heh? Wonge sing pundi? Bocah ki ra ro manten ya rupane cah. Manten begeget nggih wong loro kaya ngono kok tekok di bocah iki cah. Oh iya iya. Alasan manggo yang guyu. Oh iya wong kok sing di fokus karo Yoko ae. Kowe kaya ndi cita-cita rabi ngono? Ya duwe to, tapi aku durung entuk jodone. Umpama kowe entuk jodoh pilih sing piye? Pilih sing piye ya? Piye? Sing kaya melodine sing lemu. Aku gak pilih. Abrak kaya reca gledhak ngono mbok seneng iki. Amin. Abrake sapa? Gen anget ngono lho, Pak. Aku kan wis cilik kok. Ora masalah anget penguke kuwi kok. Heh. Nah, aku pilih sing gerong. Sing gerong? Endi sing gerong? Wae loro kroyokan ben ana. Kupin ipin. Dilajeng eh om. Iya, deh deh. Aja lali pawelingku. Thank you.
rasan-rasan. Pripun? Etan dhewe main ngendi, Ceng? Ngono. Oh, main ngendi? Heeh, sliramu ki lho. Oh, nggih. Ngemplak mbok ya lali, Mas. Loh, aduh le. Aduh iram nggih. Ngomong mantuk ngetan kono weh rasah ngitu. Oh, mantuk ngetan mriki? Heeh. Oke. Kumat. Dilanjut ya, Om. Alon-alon. Om lah, lebih ya ta. Bener ta? Oh, Pak De. Mbah si sana ini. Ojo lali paweling. Kuing panun diajeng Lisa ingkang sampun ngaturaken kula wonten ninggal katresnan nyuwun pangapunten Pak Bayan nyebar godhong sabar saut warna menika saking Pak RT Lanjer menika kadang besan mawi mboten ngeten nggih ngersakaken tak lela lela ledung ning pelok barang